Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini sekarang aku gak tau. Waalaikumsalam. Tak saur Alhamdulillah rabbil alamin ya nalai sayyidina wa maulana Muhammad. Ya Rabbi yasir wa ya tuasir la ilaha illa anta. Subhanaka ini kuntu minad dzalimin. Wa ya la mahmud wa la mahmud kullu rasulullah kul man jarab. Ya Allah, ya Latif, ya Allah, ya Latif, ya Allah, ya Allah. Adumain amah batu. Baku ampek. Salam kula katur dumateng para sanak kandhang kula alim ulama minggahipun Kyai Sesepuh Haji ingkang minulya. Wekdal dalu menika kula minangani pamundhutanipun Bapak Tony Susanto. Tony Susanto. Hormat Kanjeng Nabi Muhammad wong agung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hei. Kesentak kok. Piye lah. Dilanjut wae. Wis kadung selawat kesentak suara banter sithik kok kagok piye. Jadi tau ngimami ning gone Masjidil Haram. Tenan, aku bilahi waloyo tenan. Lah wis ngene iki lho, Mas. Alhamdulillah. Kene lo ngetok ora ketok ke kamera malah. Alhamdulillah, enak tahu subhanallah. Lho kok kae men ngene. Kene wong. Wong enak guyus kemek. Kok tak ora genep ngono diri aku. Kira ora apal ya. Dikira ora tau mondok ya. Padahal yo gak blas, Trai. Gak. Gak. Mondok ora mandut. Tapi yo umpama ngono wong setara Rama. Setara aku apa wong wong yo wis roh dhewe. Kaya dene wis iso moto wong tetep ngetahui apapun kan. Kaya ngono Apa-apa larang, Lur. Ya toh. Pajak mundak, cukai mundak, aku berbut mundak. Nah, Linting dhewe wae murah, baku ampek. yo rasa warna-warna. Sumet ora nek Quran mbok cekeli ya udah genten kancane. Larang sampean penak mati nek kon nembang apa nih? Siir. Yo penak. Jadi cara mbiyen karo saiki bisa iki pusaka. Yesus karo nang-nang. Karo nembang. Kang saya dalu rara sabda rentang kumedap. Kesono kenawan. Nah, aku ora ngono. Bagaskara mulat-mulat getih umet natap langit latiku bisu dadaku bengkah gayuh lintang kamardikan kang lamis Sintrun pawana layap lejeping ngaluyup ingsun nunggu tani nunggu dene ngalah Lanjut dong. Bagaskara daya ting kena meka lan gunung-gunung gunung ndi wae gunung won cumublok ing kawah tandra dimuka ana suara sama murat tenambara loyo ana ndak ada mana gunung kan eneng ketek-ketek data oleh bumi pratempo mandala cecet terawati magenturan gunung tepuk pucuk ing gunung Dok. cecet terawati kocak mangundarantir sundul ing antareksa membo askara akeh para penita padha gunung ati ngobong dupa sak das acah gedene sing ora kanggo dupa ki ora kanggo iku cara mono baku ampek gondo arum ya wedang goreng iki
Wedang wis 3 dino ta. Nggih. Wedang wis jamur 3 dino. Seminggu sik sak wulan ngono tetep jadur-jadur enak wis kadung ndi neneng wong. Dari urip gak karo wong telu wae, kalau urip mosok mene kae ngombe kopi yo de ini bare ini. Ha iki lur. Iki ketemu. Mbok bong sapa iki? Urip zaman apa, Mbak? Urip mulai zaman apa? Zaman stok. Gestok iki apa lho candelan klambi iki? Stok iki zaman PKI. Tak pikir gestok candelan klambi apa jenenge? Zaman PKI 30S. Wis enek sampe. Wis enek to. Ngonangi berarti. Hingga sampai malam 58 sampai 85 win. Jujur aku. Dadi apa jaman sakmono? Ansor Tegas. Ansor iki tegas. Ansor tegas sak kae tapi saiki yo Tegas. Angger Angger weteke wis watek ya wis ra gagas. Ngono kuwi aku tanganku digocok Kang Lan. Kang Lan Koslan kuwi lah. Goco. Ya ta. Goco. Basa apa goco? Masa ngerti we, goco. Jadi saya ini cara wong urung duwe ilmu utak atas. Ketakutan iki mumpuni ketakutan. Wes, aku tak ndres ilmu sik, ilmu tuwek, ilmu kuno. Ku nek tak siarone kene ndak padha iso kabeh. Ya ta? Tak untale dhewe ora kuat engko malah sawanen wae, sesuk neh